Apa jenenge? Nadia. Nadia iki lek sing anu kae kaya tak kuwetak Mas aku. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare panjenengan, Pak? Alhamdulillah sehat Rahayu. Sehat nggih. Seger waras Rahayu. Nggih, awet timur to Pak jenengan. Oh, iya aku selalu nang etan. Boten maksud kula niku awet nom ngoten lho. Lho, iya ono kanca-kancaku nom kabeh kok ya. Lah nggih. Contone titik nom. Riyen niku brewoken lho jenengan kok saniki kok bersih. Anu, kula sampun saged tumbas kerokan. Dadi titik-titik Jane kula nggih anu lho Pak, anu. Dalem Sampeyan ki napa pripun? doh kono ki ngematke nggon wayang, garapan, Kuwi lek culukan, ngematke kok brewok. kuwi lak ya sing biasane to Mas. Nggih. Lah aku kan gak biasa. Aku suka sing berbulu-bulu ngono. Nah, nek ono sesuk tukokno pitik talkun, enek gulu, enek bulune. Layakno dek iki karo sulak seneng. Iki ben nembang kondutanipun kanca-kanca nika Mbak Wida. Nggih. Wah, ape nduk jenengmu? Tembang Wida. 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 Wilayah keramaian yang menjadi pusat tujuannya. Apa wilayah endi kuwi? Wilayah, jadi senengane ngemol. Oh, ngemol. Lah sinden Gensi to, sinden saiki. Ya. Apa gensi iki? Peh, gak mudeng nek. Milih ning nial. Oh, sak dhuwure niku. Nah, Oh. tadi itu wilayah rame yang menjadi pusat tujuannya. Heeh, tujuane ngendi kuwi? Wilayah apa, Mas? Ya kaya mall terus nggon super. Ora kuwi maksudnya sampean gak kuwi. Ya Tuh. Mas Kluduk ya. Mbok. Kok juahat. Iki kok tujuane nggon urune. Mas aku. Oh, iki marai. Kan ketir ngono lho. Nyingkar ingku. Wiwi. Sapa kae? Wira suara ngendi kae apik suara. Pak Margono to kuwi? Pak Margono to kuwi? Ngawur Peru. Kuwi jenenge muji ya kuwi. Heeh. Jajal bawa sekali tempo ya ora ketang apa ki? Gebek apa? Kok gebek apa iki judule? Selebe. Gebek apa? Sebelah. Gubuk asmara. Buk asmara. Ya. Nduk apal lagu iki ya? Sing apik lho, Mas. Nggih. Apal itu ya? Apal. Jajal pamane. Pamane na nino nani. Iki apa, Nduk? Apa, Nduk? Sore-sore. Lagu. Judule. Tembange apa? Ketuk. Wah, ya Allah. Jenengan tek loman to, Pak? Litik lero cawe itu kan. Nino nano nani. Niki judule. Ya judulnya. Wiwit-wiwit kula. Joko Melarat. Wis. Enggak tahu siapa Loman. Seneng aku lek ngene iki. Wis Loman. Jajal pamane. None nano nani. Selendang sutra kuning. Iya. Enggak tahu itu. Parah. Kok tak kei, Pak? Iku bagianmu. Brodol. Piye, piye? Nano nina. Ali-ali. Kalau sini nanya lomo. Kelingan sematun. Noni nano nonani nano. Nino nano. Buta galak, buta galak. Sinden tenane ngene iki. Luduk tuk. Pamane. Nino. Apa duk? Sangkas. Iki mudeng Oh, sampean ora nenonane ne. capek gunung. Oh, sampean belajar ro, sesuk iki belajar ro. Cak-cak ngono, Mas. Iya. Iki kok Nani Kuwi tanggapan campur sari ning Gandeng Kali kecemplung selulup. Judule dawa men ya. sampean iki telas lah. Pun telas. Karo Nek oke nduk, nggowo oke. Niki ikhlas nggih. Gowonan Ikhlas. ikhlas iki kritik sekmu ngono kuwi anggere sinden nanya lomo ngono. Wah, yo ora lho. Nying. Kowe meri-meri nyonya. Ra Apa ono? karo wong liya tok dulur iki Iki diwehi. pancen sing nimbali ranono liya lah. Pak Nardi. Pak Nardi ki blobong kok ya. Restu Mas Gareng nggih. Dadi duit sing ditampa ki barokah. Iya amin amin. Ben saya barokah didum-dumke. Iya penting. Sing penting sampean kudu ngerti asmane Pak. Pak Nardi. Jawabane kudu Pak Pak. Nardi. Sing digawe Pak Nardi. Ngono. Lah ngono lho. Didumi ngono sing kuwi. duwe Ude Jayamulya. Pak Nardi. Nah, Aku macam iki wis aku lek apal ngene iki. julukane Pak Ganong kuwi asline. Pak Nardi. Nah, ngono lah penak. Lah kok jaman Pak Nardi gampang. Sing duwe truk sak menimbane sapa? Pak Nardi. Ngono lho. Aku iki sapal. Dadi wis ngene-ngene iki aku wis paham kok jaman Pak Nardi mesti aku mesti iso. Kowe duit karo Pak Nardi milih ndi? Pak Nardi. Ya wis kan Pak Nardi ning kono lho.
Halo Pak Nardi. Ya wis bejomu, Mas. Pinter, cerdas cermat pinter. Oh, Pak Nardi lenggah. Halo, wis. Wong duit ra seneng yo pengen karo Pak Nardi. Pak Nardi nyun 50 ya, Pak. Lah kok njaluk kaya. Ojo ngisini to, Mas. Di sini. Lho iya. Kakak kuyen. Ya ben di Nggih. Oh, ben di bapani Wida iki ya. Enak kok. mam apa? Wah, Pangkor kok, aku. pangkor kok. Ya dar napa Pak Dalang? Aku iki tenan, Nduk. Nggih. Hidup adalah makan aku. Makan. Mergo iki lek rane Iki selak pangan kamu kanggo apa? Mbako iki, mbako. Saya setu Mbak. Rokok tak ulu. Nih. Le. Apa? Andukmu le. Ngomong ki cerbet. Iki sekti lho iki. Nggih. Sik enek nek. Sekti. Banyak lamu. Dok, rene dok. Nyok. Apa ning tanggung iki diukel lek pangan. Nyok. Lho, Hmm. pengen kabeh nyok. Bah. Kowe pokoke iso njipuk dhuwit iki tanpa nyenggol anduk. Ngene ya enteng lho ngene. Iki Kuwi jenenge mbok cutik, kuwi mbok cutik. Kuwi jenenge Kuwi mbok cutik. Ayo. Alah, kuwi mbok biak. tapi jalan. Wah, kowe sapa piye ora? mau piye lek manu? Moh, aku duwe Lek manu. duwe kasete nok ming ora enek Iso imbalane. dibalani lho ketok lho. Kowe jajal dhuwitmu kene kono. Aku enggak duit. Anu, ini Oh, Pak. iki manu ta carane main blendes. Ora, ayo Sapa? jajal. Kok duwite kancane kok ya? Tenanan tak Lah kowe budal sangu apa ora? Duit ndi? Alah, kok utang aku dhewe rasakan. Nyireh dulu ya. Ora, Gak oleh Mas, gak oleh. Teng. Kudu duwite dhewe. Oke. Kok celeng melu ta celeng? Leng duwite leng. Teng. Dulur. Dompet. Mangsane. Dadi maksudnya dulur panggah duwit Aku obah. Duwit tobat. Totoan ngene aku tak dompetku. Njikuk dhuwit tanpa nyenggol anduk ora iso. Lah ya andukku iki berguna. Mangsamu. Oh, tokno. Tak dompet-dompetmu. Beh. PN ya. Pira kuwi? Sepur tak hitung. Dek, iki tak benakne iki ngene iki yo 2.500 iki. Iso njukuk dhuwitku tanpa nyenggol anduk ki pen. Wah. Kowe ngino karo aku kowe. Ya. Putune warok mangsamu. Ini enggak sak dompete enggak ya. Gangsaran, Pak. Salam. Kapi danyang bau reksa bumi ngriki kula nyuwun pangestu panjenengan. Kayak Mudin. Dulur papat 5 pancer ewan-ewangan aku anggonku. Jikuk duwite masku kluthuk muga-muga tanpa nyenggol anduk. Hot sontolot. Centelehet. Lemek turu sing diarani karpet. Jenang desa jenenge lemet. Nemplek ning kathok warnane kuning jenenge Kepet. Mantra iki enek karpete. Lipat lipet wesi saiki pojo saipet pot mampet ilang duwite kluthuk. Oi. Aku sih kita setelane ya. Kayak tukang sulap ning jamu-jamu lho. Setelan. Nah, ini lho Mas. Wong iki sing penting Nek dibuktekke. Nek Nek ngene iki anggere aku wis nyebut ngene Mbah Doyo, ilang dhuwitmu. Alah sing sapa? Lho, Wih. Urung mak jimo. wis tak jimpuk. Tapi wis ilang. Ora enek, Mas. Wis sarana gaib. Lho, sing penting jikok tanpa nyenggol anduk. Masa? Lah delok diceli. Lah, Isik lho. lah ya wis, nek isik ya wis. Nah. Nyapa? Duitku lho. Lho, kebo sapi gugu apane? Keluane. Menungso. Omongane. Kowe ngomong piye? Kowe ngomong sing njukuk dhuwit tanpa nyenggol anduk. Lho kowe lho lho. Lah iya, Lah iya, apa njukuk wis enek dhuwit ning ngono. lah sing nggo anduk sapa? Aku. Lah ya wis. Lho, Ya wis bener ngono, Aku ora Mas. nyenggol andukmu kok iso. Lho, ora ngerti entuk tambah 50. Lho, lho Mbah. Lho, kembang jagat ngerti? Kembang jagat 50.000. Kowe kurang lecet kowe. Adikmu lecet kok. Sesuk sampean belajar licet ngono lho, Mas. Dadi ben ora tinggi pok-pokan. 350. Ah, ngenehi awakmu 200. Heeh, Dadi balik. Dadi 100. 350. Akeh memang, Mas. tak tekoni. Oke, aku ora masalah. Saya itu selalu ikhlas apa yang sudah saya berikan ke kamu. Nggih. Kowe calon duit bentuk apa? Tak tumbasne Raja Kaya no. Apa kuwi? Apa roh Raja Kaya? Raja Kaya iki open-open. Apa? Ya kebo sapi, Wedhus. wedhus sak panunggalane. Pitik sarane piye? Titik. Oh, Dalek wedhus. mbeh. Bentuk apa rencanane? Sapi. Sapi sarane piye? Mo. Wah, ya wis tak gone kene. Nah, ngono lho. Eh, Lah Hot, sontol hot.
Pati 50. Cita wong loro ki kok padha lecete to Mas aku. Ora cetha. Bisa bahasa Indonesia ta? Iso gak wis kasih tau ya. Mas aku. Yo, gubuk 50 lagune. Apa ki mau? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Ingkang sepiro Mas Deni? Jaluk neh. Nah bener. Lho. Sampeyan kok lungguh? Lho aku ini tapi ngadeg. Ya. Kowe iki Lah wong ya bundas ngono jare kok iso. kan mau panggang awakne anten. Nyingkare nyingku. Mas Ruduk. Rodok dedek. Sirahe aja ndangak-ndangak ndingklu. Dodone ngene sirahe lho gagah. Bahaya. Ngene lho simetris. Nah. Dodomu iki. Nah. Oh mek dodone Nah. mongal. Karo mlaku. Nah. Wiwi. Yo, wiwi. Kurang dhuwur. Wiwi. Kurang gede. Wiwi. Yo. Wiwi tane kang Sing wipo. Wiwi tane. sing nembang awakmu ya. Ya. Daping ya. Wiwi tane. Yengkar yengku. Mas klitik tenan kok irunge iso mekrok-mekrok. Ya Allah. Suarane apik, suarane apik. Niku lek ngelokne irungku tak cipok borok nang niku. Jenenge Mas klitik ngono. Berarti aku sing ragat sing nyipok iki. Ngomong ya. Ya menange Kakang ki ngono kuwi. Asoy. Menange Kakang ki. Aku melu Mas. Melu iki rasa angko. Kok ning tebon-tebon sepi-sepi tak asoy. Tak asa. Ayo, sing apik no Mas, sing apik. Nah, sing Lingsam. Aku pengen ngrungokne suaramu Cah. Iya. Wo suarane Wida. Oh. Yes. Malah kayak sponsor tisu magic kayak di sini. Ora cetha. Lingsem. Lingsam yen ke mutan. Wida. Dalem Kang Mas. Cepet-cepet mlaku nih. Ora? Kowe roh apa bedane truk karo aku Cah? Napa to Kang Mas bedane? Yen treke dienggo momot tebu, Heeh. tapi yen aku dienggo momot atimu Cah. Mas kluthuk. Lah kok guyumu gila nih? Kok ayu lah kok guyu? Wida ki malah kaya kuntilanak lho. Apa iki etak-etake Widaki Roman karo Joko Kendil. Heeh. Aja to paling ora Joko Dolok. Aja iki to. Joko Kendil. Aja. Kendil. Kowe dadi kendil tenan kowe ndek Kakang kendil repot tuh. Ya. Iya. Terus dong. Kok piye, Mang? Kok terus Eli? Ben ketok rumah. Ya sangar. Wah, apik Mas. Ya Dadi Allah. Wah, apik. Oh, apik lho Mas. Iki untuk kaya ngene iki efek kakek ngerokok di tebu iki. Mas, nun sewu Mas, nun sewu. Iki ene rambute iki lho Mas, ya Allah, cangkemmu dirubung rambut ki lho. Pancen aku sak kabeh untuk rambut. kowe tok-toke kowe kedanan karo kuwi Niki? kesesem. Iya. Oh, nggih. Senajan to lek rupa ning sampean tresno. Iya. Jenenge sapa Mas? Jenenge Joko Edi. Edi. Ora kendil to? Umpamane kendil. Awakmu rada rada sing penak mlaku. Awakmu rada penyi, bindeng sithik. Oh, ngisi ha, kamu ngisi ha. Siap. Ya. Siap. Kang Masku jongkok kendil. Ya ayo. Ya ayo banget iki. Aku eneng lho kuwi. Oh, Kang Mas. Aku Jaremu arepe nukokne aku emas-masan. nek iki tak nukokne menung lam, kowe alo tak nukokne men anggapan ki nak tak tukane ontol nduk, tak tukane ontol. Ah? Apa kuwi? Ontol metik. Apa kuwi? Otol iki apa, Mas? Apa kuwi? Ontol antik lho. Oh, motor. Motor metik. Ontol antik. Wah, anune Patrick. Apa kuwi? Trik aja mau tawakne to le kaya. Napa? Kowe njaluk Orang iki enggak ungu. Guyu kekel iki lho. Marem. Oh nesu. Nesu. Aja kaya mangkono Kang Mas. Mas yo rupamu kaya ngono aku panggah tresno karo kowe.
Ana etik lho. Endi? Otol Ana metik. etik. Montor Etik. metik. Oh, motor Etik. metik. Ah, Walah montor Patrick. Nggih. ana etik iki. Metrik. Sing nyes iki lho. Sing nyes. Walah, anu nyetrumi apa Motor ngene? cas-casan gitu lho. Nyentuh iwake. Nyentuh dengkulmu. Apa lah ngene kodene kok Sing dicas ngoten niku lho. Kah filmmu dawa iki lho. Kah. Motor metrik. Walah montor metik. Nggih. Kelek iki lho. Wah, metik lho didudut ae lho. Lara lho cuk. Lho iya. Kalem ayo. Kalem aja kok bruting lara. Mas, Mas. Ora untung motor etik. Iya, anu montor metik. Ngono kuwi sing soal operasi lho Mas, mbok odot nemen ngono kuwi. Bawa terus no. Etotoke awakmu topo, Duk. Awakmu topo etotoke topo. Oh, alah. Lampahan. Apa muga oleh ana etik. Etik. Malah nek Patrick. Lelampahan kan kas Nggo topo. Apa engko totoke malih. Lampune rada peteng sik. Ditutupi lampune peteng. Tresno tulus nadyaningku buk asmara. Tuk tak tuk tuk tuk. Ayo Gus, pengen ketemu Pak Gus. Lampu padam. Dengan tiba-tiba sang Joko Kendil berubah wajah menjadi sosok pengiran Piningit. Wah, Poh sangat. Loh, balik Mas. Oh ya wis. Assalamualaikum. Kok kaya wong Arab to. Allahu Akbar. Iya, iya. nyapok ge Allah enggak. Rasa ge kuwi. Lah ngene malah kaya wong Iran. Astagfirullahaladzim. Roh aku malah istighfar terus sampean kok. Mosok enek. Kon tadi Joko Kendil Gus tadi. Masa Joko Kendil maling ganteng terus apa lambene lumuten ngono kuwi. Mergo pengen kakek numpak entar elektrik. Lambene lumuten lho ngantekan Mas aku. Iya lagune Gubuk Asmara. Iso lumuten kaya ngene ndelok aku demen ta delok. Ini judule ono etik. Yen Kenen sik to. Nggih, jenengan lagi mriyen. Kenen sik. Kula nggih malah penasaran. Enggak kok kena upas nang. Enggak kena upas ya. Ora enek ya. Aman ya. Aman. Aku demen. Lah kok keteng to maliane. Oh, lek ngene dadi duduk Mas Rudi Gareng. Sapa, Mas? Rudi Suruh. Nah, apik to. Assalamualaikum. Kayak Gus Samsudin lek ngene. Nyopeken ngene sangu sesuk Mas aku. Yo gubuk lumut apa gubuk Asmara. Nggih. Yen liwat aku kelingan Gubuk kae londo. tak kok tandha leren ning cagak kebak tulisan Heeh. warna abang tanpa isih sayang senengi gubuk asmara biyen kae kanggo antum tresno
datetan sajroning ati Lur Cahayu. Nang luntur Ora luntur. saya Ya. berarti aku kowe dadi garpu Heeh. merkeleren ning kupang asmara. Toyo. Wida. Tarik Pak. Gombok kae nunduk. Ya ya ya. Oh oh ah. Ya ya yo. Ora mangan ora turu. Nganti besok Ora. Lo lelek lo. Apa yo? Kok jauh. Kibotnya sinten, Pak? Asmane? Agis, Jan terampil sekali. Pak Agis? Pak Agus. Oh, Pak Agus. Ah. Pak Agus Pak ki Agus. senengane numpak Outlandik. Habis ini beli otoletik ya. Ya. Pak Agus. Catatan sajening hati. Oh. Ana luntur saya merati. Aku kowe dadi karepku berkelaren asmara. Oh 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 ah. Pam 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 pam. Oh! Oke. Nggih matur sembah nuwun. Terima kasih. Nggih. Tina Remien, Nduk. Mbak Wida. Mas Wida.